Piye ta, Bos? Lah jam ra? Heh? Apa pejek iki? Cek Mas. Nah. Heh? Bandeng eta karek lele. Rene opo-opo. Ya, alhamdulillah. Magicom ku lho. Hadiah Magicom. Ada magicom. Ada magicom. Coba ije, apa-apa ije. Iki, Pak. Alhamdulillah bos jadi. Laris kilo cancel kita sampai ke Gimbal. Ya apa sih kon niku? Apa? Ya apa sih cil. Alhamdulillah. Endi to Mas bedeng putih wi? Bedenge jono. Wong teh karek lele, Tik. Pare. Karek lele. Pare wis sing doyan lek seni. Kayak menungsa kayak gak seneng. Wis habis. Kilo. Akar bakal dewet lho ngetuku ya. Dewet. Oke, Bos. Hah? Batet nang omah. Iki apa ya matamu? Gatal asu. Gatal asu ki apa to, Kok Dua tenan dua. suka aku. Oh. Entek wis suklin cel warek mbah apa piye? Karehu. Nggih Pak Edi sukematnya. Banget jelas. Engko sore aku mbotok wadir kali. Cecek. Tapi yo oleh pesenan mentum ya aku nggih. Iki apa sih? Iki, Mbak. Jam. Ayam potong. Yo. Iya dapet Jawa. Kuwi Mas Cacak wi umi aton teh kok Cacak. Iki matane berapa cecek? Nah, aku rasa monggo Mas. Iki lho, biar arep belanja daster nanti cincing nang kaya ngono ki lho. Ora. Astagfirullah. Lele. Santen Mas. Ning anu sor magicom. Ya gantian aku diterono kono ketan. Terus santen. Loro. Jadi apa ya buntelan di? Endi ta? Mat. Mat. Tambah ijo. Apa? Ora nang apa-apa. Tuku Mama Lemon ki. Kancel ndumuki wis suklin celak. Walah Loro tok. Lah apa tempe apa yen tak? Cek, ning kerasa kireng lho Mas. Ya, tidak. Bung tampang iki dah. 3.000. Piranan, Bu? 2.000. Iya Mama Lemon. Ning guri. Ning guri. Ayo telu. Wis sawonan. Sawonan. Sing anu ki gak nggowo aku. Sing 5.000 ning omah 5.000. Ning omah apa piye? Olah 5.003. Hitung. 6 karo 7 13,5 14,5. Oke baik. Anaknya masih komen. Anaknya magicom kang ngesor. Anaknya masih komen bare. Terus tiba. Lu pokok tuh kesel ya dek awakmu ketara mana? Dia tahu en. Anu abi, Nokosari ya? Anu met. 6 karo 3.000 songo. Met. Lah sopan to peraturan budal jerak. Jalan Jakarta. Tangani ya dadi artis. Tangani ya. Lah iya. Lah anu ngertakne biar nyangoni. Iya. 2.000 Bu. Kaya kabuan. Sakane 2.000 lho tak sidem. Kerja ngono. Lah mulai pura to kira-kira tek konyangane. Lah samarku nek dadi artis. Iya. Nah kerja ya nyang. Iku kacar. Apa? Tempemu iku ndam-ndam anu Jare gowo. Kenapa Re? Senengane pare. Lombok kuwi aku. Lah kok anake dadi artis, maneh dadi artis, kancele dadi apa? Dadi guyon. Ya kono sing bagian kere. Nah, karek nompo. Ngerek nompo. Dadi guyon.
Bos, jadi alhamdulillah kengke. Manis bos. Mat wi. Oh, enak mat wi. Enak kambile. Promosi mandi. Kok sabune ngene iki harmoni tok. Nang omah nang bagian iki masih kok. Cok wi. Dihubungi ya sini. Lah apa tempe iki? Dihubungi nek Magicom. Ya kadang nek pas nuju COK ya COK, nek nuju entek ya entek. Nah, alhamdulillah. Umi malah dagane baterai entek malah. Kurang 2.000 ya. Oke. Wes Iya wis kurang rau ben ya, Bu. Kurang rau ben. ya Apa? matur suwun anu ya. Oke. Muga lancar. Amin. Pratan wae karo mi pinjem stok-stok. Hmm. Kerupuk saja. Kerupuk. Wes Anu, karo Bos. sukrat wi. Wes Wis Mas Nat, kerupuknya habis sih sampai. Oh, habis. jatane karo sukrat itu. Anu suprat 1 kue 1. Ya polilis ceuman kerupuk medun. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Lho. Iya ta? Ya ini lho, Let's go. Oke, Pak. Oke, baik. Lah mau mantar coba iring nih kon medun. Nah, piye, Mbak? Kopi teh ya? Paling urung toh. Kontrakan desa. Mbak tetes tangi ya? Wis. Selesai. Turune sok. Apa jadi kingke? Lepe mati ternyata. Bateran entak. Baterainya habis, Bos. Lepe ya mati. Lepe mati. Gem. Mbak. Kayak anu ya sesuk karek nggawa Mas garing-garingan tok. Garing-garingan. Ayo ra. Dikira orang tangi. Kuat ki. Memang nange kalau ora kuat kok karepmu dhewe. Wis. Ditumplek nih. Ya. Bos, jadi alhamdulillah hingga rodok banter nek iwak niki bos pitik sing pitik dari Pak Di iki piye matur suwun sik kanggo Pak Di durin alah krepyak kuwi lho. Terima kasih Pak Dik. Durin Durin sehat selalu. Lancar rezeki. amin ngono bos loh bisa makan pitik alah wih anu jagung apa pitik ah anu enek nama ya enek aku kendek nang nggo di Brandino awake dhewe gak bakulan wes 8 hari bos 8 hari masa 10 8 oh 10 ngebos jadi rodok padang bos nang jero omah engko arep apa arep nggih apa es nggih es nggih dawet bos apa ada gelas ya tape iki apa tape apa
Nah karek tape. Tapene lho. Wi kena aku dhewe iki apa wi? Tapene lho. Masuk. Hmm. Ora. Saiki. Wi apa gak turu kene nah. Gat nyang ki turune ning kene bos ki. Anake Marianto ki. Mas. Iki cek. Depan. Piye? Lagi di lagi di ikan saiki. Hmm? Keren tapi, morat maret terus kan nih. Di sakar ya. Tane goreng jopo ben panas. Ada di sini, Pak. Lha mau njebok didusi terus oh. Hmm. Uko, Pak. Ora di. Dusi ki aja nyeruk-nyeruk. Iki lagi anu. Ki lagi 2 hari ki mbok dusi. Hmm? Gak 3 hari, Pak. 3 hari. Nek Iya. dusi ya. Ya karek kowe Nek sore kon makan tomaten, Pak. ndepen Nggo karo pelatih. ben gak watuk. Gak wis penting nek setiap makan minggu kayak sego campuri dong kates. Kayak jamu. Kaya ndekne kaya nek makan pae ngono ku lho. Ngono wi. Oke bos jadi ngono, aku matur suwun kanggo Mas Nat. Pokoke matur suwun berkah lancar rezeki Mas Nat. Sehat terus ke panjenengan. Oke, jadi ngono konten akhir begini. Terima kasih. Untuk video-video berikutnya. Pasoy, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.